membuat sarapan pagi lur. Ini sak nemune ning pawon wis ngono wae gak angel-angel aku. Iki ono jambah kedelai alias capar ya. Terus ini nanti saya kasih jamur tiram putih ini, terus tak tambahi pentol bakso. Nah ini lur ya. Saiki lek gawe pentol wis gak repot-repot, ndak usah letak nggawe sing siap dipakai wis enek lur, disediakan lur ya. Dek Shopee yo wis enek lur ini lur. Nah iki lur. Lek bibit jamur juga ada lur ndek Shopee, wis sampean siap. Maksudnya wis siap, ndak usah bingung lek sir golek. Sir golek jamure ning daerah sampean paling wis oke. Lek bibite ono ning Shopee juga ada lur. Nah iki cambah utawa capar utawa apa jenenge deletikum dadi ngene iki. Ya wis lur, iki ate tak masak sik lur ya. Isu-isu masak ngene ae ben kesuwen. Bumbune gak tak gerus tak irisi karo lading ini wis beres. Ya padi iki golek sing cepet lur, masakan sing cepet iki sampe cukup diirisi ngene wis kena wisan. Bumbune mek brambang karo apa wi? Bawang terus karo lombok tok. Ini ya. Bumbunya cuma brambang ini diirisi, terus ada bawang, terus ada lombok. Sakmene, sak cukupe wae lomboke lur ya, gak usah angel-angel. Wis beres, ngene wis dadi masakan lur. Ini lombok iki apa lombok kula mah kuwi ta? Duduk. Oh. Kayak Pak Mejeng iki. Tapi api ya, anu lombok. Lomboknya juga diirisi begini lur ya. Jadi cabenya gak usah digerus, ini tok wis beres. Mari ini digongso lur. Setelah ini nanti kita gongso di wajan ya. Oh disuntek ning kene ya. Ya nang ngene. Oh kita taruh di sini dulu lur. Karena mau saya buat ngerajang pentul. Nah, saya buat ngerajang pentul ya lur ya. Dapure wong desa ngene iki. Wis pokoke kena tinggi masak pating grandul pating celoneng wis wah wis uripe ning desa niki lho. Ini pentolnya sekarang mau saya irisi tadi biar tidak glundung-glundung koyok bal lek dimasak mengko. Nah untuk pentol ini lur lek sampean sir butuh ya wis gak usah bingung, langsung ning gone tautan Shopee wis ono lho, saiki gak angel-angel. Iki pentol apa jenenge lali ya? Pentol Candi Gemoy. Oh pentol Candi Gemoy lur ya. Engko ning gone tautan iki Gemoy mergo gede-gede. ono lur. Wis gak usah angel-angel gawe pentol, langsung mundut ngono wae, diklik didulek tautane wis iso COD lur ya ning gone keranjang ngurin lur ya. Nek Shopee keranjange ngurin kok. Oh, ngurin. Iya no, lek sing kuning siji ditutake Shopee. Lek Shopee kuwi keranjange keranjang ngurin. Tak kira keranjang kining. Enggak, keranjang ngurin. Dapure tuh grandul bumbon. Yes, wah tutup pompreng wajan teng grandul lah buano wis. Ini tadi. Iki wis beres. Jamur kita suwiri begini, disobek-sobek. Nah, mari ini diumbah pakai banyu. Setelah disobek-sobek kita umbah pakai banyu ya lur. Kontennya wong desa ya biyening ini ada marang plastik. Pawone modele ya mek ngono kuwi. Ngono dilebokke YouTube ya ben tujuane hooh.
sementing kan iki nyambut gawe tenanan. Minyak Rizky lur, aku iki pakai minyak Rizky saiki. Rezekine penyakit. Rizky berarti minyak rezeki jenenge. Bumbu digongso sik lur. Dadi masih gak digerus, digongso ngene iki sampai aroma niki tercium harum. Nah, digongso ora arek ngene iki lek wis ngono siap dicemplungi jamur karo cambah iku mau dicemplungke ya. Nah, ngene lur. Lek wis dicemplungke ora arek ngene iki, ora arek sampai betul-betul layu alias harum aromane karo anu cemplungi pentole lur, pentol sing dirajang iku mau cemplungi dadi sitok kene. Terus dudek-udek neh ora arek karo sotil iki lur ya. Bareng ngono aja lali lur wae ana reico ya. Reico iki tambah sedepe. Ya sampean duwe reico ya reico gak apa-apa. Gak duwe ya gak apa-apa. Terus warene ora arek neh aja lali tambah ana mrica lur. Nah iki sedep wangi piye ngono lek nek mricane, tapi awas gebres-gebres ya lur ya. Lah wis ngene iki lur, dudek-udek neh. Iki ora arek sampai betul-betul mateng. Iki lho wis ate mateng lur wisan. Iki wis kena tinggi sarapan pagi. Ya wis lur ngene lur kontenku lur sepurane mek gur trimo ngene ae. Ya mergo duweni iki lur uripku keadaan sederhana, sing dimasak yo sederhana, sementing mateng gak mentemi. Ya wis lur ngene sik lur ya monggo katuran sarapan bareng-bareng sembah nuwun.